Nah, menune aku mau gawe tahu campur karo bakwan ya. Rasanya nanti incipin dulu ya seperti apa, pastinya mantul. Ben koyok sultan ya lur ya. Nganggone sendok karo garpu. Nah, iki penampakannya tahu campur. Seperti ini ya. Aku pengen makan pakai nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, mantap. Bakwane lho, guys. Buat gede gawe dhewe. Bakwane tak cocol karo sambel ya. Wes. Ayo padha madang mangan. Wes hidup mangan.